Ya bener kan men lho aku lah. Bayuku. Jangan, Mas. Jadi kan. Enggak sih ngono oleh, Mas. Basar enak nggih. Sak ning Surabaya. Bu nggih ngapunten, kula menika kaping sepindhah silaturahmi, kaping kalihipun niki kula wonten titipan amanah saking Mbah Allah. Wonten sekedhik rezeki kagem jenengan. Nggih. Enging damel tumpah suyah mugi-mugi bermanfaat. Amin. Ya sampun ngoten mawon kula tak dikene lampah kula. Nggih. Suwun nggih. Pundi malih, Pak? Berah ya nganu ora kowe. Beras ning Surabaya yo. Nang Surabaya? Tunggalku yo. Mbah Jinem? Nggih. Monggo langsung kita mawon. Oke lur ya, kita lanjut. Kek paning rahmi. Pulau kali tengah. Nggih. Nggih. Cuman klambi aku Pak, tak keterengan Pak. Mbah, yang mriki mawon ngapunten. Pun Pak ten mriki mawon, Mbah. Pun ten mriki mawon ajenge asal nganu rezeki. Niki wonten titipan amanah saking hamba Allah, wonten Sampean kasih sedikit sampean. rezeki niki kagem jenengan enging damel tumpah suyah. Matur sembah Nggih, nuwun. nggih, kene malih. Pundi? Kula kali tengah. Kali tengah. Teratas kula. Nggih. Monggo pinarak. Nggih nembah nuwun sanget. Pinarak. Kula tak langsungan mawon Oh, sama sembah nuwun, kajeng nggih. nggih lampah kula. Nggih, nggih, matur suwun. Nggih, mugi-mugi Nggih, Mbah. tarik rezeki Amin. berkah. Nggih. Barakallah. Monggo. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nah, oke lah ya, kita nyampe lagi bersama bapaknya tadi yang membantu kita. Nuwun. Enggak kan kan? Mungkin nggih. Nggih, pangestu. Mbah, nggih ngapunten. Niki kula wonten titipan amanah. Saking hamba Allah, wonten sedikit rezeki. Nggih. Kasih. Niki amit. Sakit nih. Sakit mau. Bengkang. Bukan. Pun enten kali tahun ya. Mugi-mugi enggak saras. Nggih. Ya sampun ngoten mawon kula tak Nggih. dikene lampah kula. Nggih, nggih. Dek, Monggo. Pokoknya terima kasih buat bapaknya. Pak, bareng asma sinten, Pak? Jenengan Pak Yanto. Pak Yanto Etek ya. Nah, ini kita dibantu Pak Yanto Etek. Lur. Jadi aku coba gini, nah ini bapaknya tunjuk jalannya. Monggo, Bu. Nggih. Pak. Iki dia Mbak Andin, Mbak. nang omah kabeh. Oh, gitu mawon. Baik, terima kasih buat Nggih. Pak Yanto Etek. Nggih. Ya, Pak Yanto Etek yang sudah membantu kita loh. Udah apa? Nggih, mriki mawon. Mbah, nggih ngapunten, kula mriki wau niki wonten titipan amanah saking hamba Allah wonten sekedhik rezeki kagem jenengan. Amin. Nggih. Amin barakallah kenging damel tumbas suyah. Nggih sampun ngoten mawon monggo. Nggih. Mbah. Nggih, matur nuwun. Nggih. Sakne rezekine kathah. Pundi Pak malih?
wau niki wonten titipan amanah, wonten sekedhik rezeki kagem jenengan. Matur suwun. Nggih, damel tumbas ya. Nggih, matur suwun nggih. Nggih. Jane karek sitok tok iki wis wiji ora iso ya. Pundi briyane? Iki lho. Terno, Bek. Suwawiji sing pundi, Pak? Iki lho, ngene iki lho. Mbak aku kok kene. Ngandhap mriku to? Heeh, ngesor. Wes, Anu to tiang jaler? setri. Oh, setri dereng. Terno, Bek, njaluk tolong ya. Oh, nggih. Terno, engko tak aku tak nganu. Mas. Oh, nggih nggih. Dipoto apa piye kuwi? Wes, wes. Mbah. Mbah, nggih ngapunten. Jenengan klamben, Pun aja dipoto. ngaten mawon mboten Mboten napa-napa. Niki wonten titipan amanah saking hamba Allah, wonten sekedhik rezeki kagem jenengan. Matur suwun. Saking hamba Allah. Nggih kenging damel tumbas uyah. Disambut ngaten mawon. Nggih, nggih, kula nggih wasel nggih. Ya awet. Nggih. Monggo. Nggih. Aku ya mulai. Ya. Oh, niki mboten. Mbah jenenge Kae ngandel terus omahe kali Iya, monggo. Nggih, nggih. Anu to, napa sakit, Mbah? Latune sakit. Sakit. Omahe kono lho, Mas. Kali Jambe tapi ora enek sing ngurut. Oh, Iki lho rondo. sing niku wau. Nggih. Nggih, kula nuwun. Ini ada motor. Nggih, mriki mawon, Bu. Wah, jaranya. Bae sakit tak. Oh, Lebet mawon. heeh. Iya, Mas. Nggih. Mbak. Mbak, ngapunten niki kula wonten titipan amanah saking hamba Allah, wonten sekedhik rezeki kagem jenengan. Niki nggih. Niki barokah bermanfaat. Niki kagem ibuke. Yang foto kene wong. Nggih. Nggih sampun ngaten mawon kula tak jogekne lampah kula. Nggih. Ono. Sitok kasih nutot kene. Kami tot Niki, Mas. kene kula niki. Niki saking hamba Allah, Mas. Kula namung dados tangan penyambung. Ngoten. Rezeki saking hamba Allah niki rezeki kagem bae. Monggo. Pun Mbah, nggih ngapunten. Kula mriki wau kaping sepindhah silaturahmi, kaping kalihipun niki kula wonten titipan amanah saking hamba Allah, wonten sekedhik rezeki kagem jenengan. Nggih, Mas. Mas. Nggih dumawa sami-sami kula namung dados penyambung niki penyampaian amanah rezeki kagem jenengan saking hamba Allah. Nggih sampun ngoten mawon kula tak jukekne lampah kula. kene Mas. Oke lur ya, mungkin sekian dulu videonya, disambung di konten-konten selanjutnya. Pokoknya terima kasih waktunya yang udah menyempatkan nonton video ini. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala serta dimudahkan segala urusan kita ya. Dan terima kasih juga buat hamba Allah ya. Mudah-mudahan apa yang jadi niat tujuan panjenengan dijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke ya. Saya YouTuber Deso dari Blitar Selatan. Apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Sampai jumpa di konten selanjutnya dan teruslah tebar benih kebaikan selagi masih ada kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.